Oke, matur nuwun Mbak Deni. Sekali lagi Mbak. Ini kangen ning ati jenengan bapani. Ya. Oh, jenengan bapani. Sembarang monggo. Engko men didereke Mbak Uun langgame. Napa sarang-sarang mawon? Sarang mawon. Langgam apa langsung kur? Langsung jaipong? Di sarang-sarang mawon. All artis. Oke. Monggo katuran jumeneng kabeh. Ning dibawani sik langsung dangdut. Do kangen kabeh kok bawane jenengan kok. Ya, ayo dibawani apa? Monggo derek. Yo. Men ganti suasana no. Iya. Nah, kita ditepuk tangani kaya dara. Monggo. Kencana